kok dadi ana sing arep ngrudo peksa karo bapak ya anggape kaya wis digdaya digdaya dhewe apa piye. Ayo nek pancen karo ngrudo peksa karo bapak Bagong iki paten ana dhisik dur. Gong sadar gong sadar cengelmu kuwi. Meneng ora sampe melu-melu kowe iki anak apa kowe bapak diancam kok mung meneng wae begogok. Kabeh nganggo dipetung le dipetung kaya jajan. Iki wis dadi kaya ngene kok dadak dipetung-petung. Bagong kowe arep ngopo? Meneng diam. Kowe. Iki urusane anak nek carane kaya ngene iki. Bagong iki aja nganti dadi derdah. Dirembuk sing apik-apik. Meneng ta, Mir? Iki lagi arta rembuk. Iya, iya, kowe iki karo anak kudu manut. Kuwale ding ya. Anteng nang kono, durna tak rembuke. Wis ngandel ora, Kakang. Nek Semar wetok apak-apak ki ora bakal nesu, ning sing nesu ki lho buri-burine iki. Sing nyemelangi pun sampean meneng mawon, sampean wedi manglungo iki. Ngregoni-regoni ngapa? Bagong kowe ngadu arep karo Begawan Durna. Mbah nek ndek sangat cangkem ki mbah sing apik, Mbah nek omong, Mbah. Nuwun sewu lho, sampean iku pendhita lho, Mbah. Begawan Durna, nujum negara Ngastina. Wiwit sepisan sampean ngomong niku jane ati kula wis ora cocok, ati kula wis ora matuk. Sampean pendhita kok senengane bedak-bedakke golongane wong urip to? Iki golongan wong pangkat, iki golongan wong kadonyan, iki golongan wong kere. Kok ngono ta urip sampean? Nek urip sampean kaya ngono sampean ora bakal diajeni karo wong kiwa tengen pun po mangtiteni. Sakniki do ngajeni karo sampean mergo sampean sing duwe derajat, sing duwe pangkat. Sok nek pensiun mlaku ning dalan bandemi cah cilik-cilik sampean. Napa-napa sing diomongke niku mbok aja sok nglarani karo wong liya, Mbah. Sing apik to. Semar luput apa karo sampean? Semar kleru apa karo sampean? Semar mangun nek kekere manek kowe ora duwe melu para Pandhawa. Nek Semar kere, Semar keserakat niku wis mau modar mbiyen-mbiyen ya Pak ya. Nek nyatane Semar saya lemu kok. Tegese batine Semar niku tentrem arep laire ora patek tentrem ning batine tentrem. Saniki sampean kedunungan derajat pangkat ning pinang dina ora weruh sampean. Ayo. Mumbengi kula ora weruh sampean, sampean ra metu mumbengi. Mingwinganane kula weruh sampean, diajar senjaki ha to. Lho, kowe kok kelingan, kelingan wae sing mayang aku kok. Bagong kok titen ya titen wae padake. Kok dadi tembung sampean arep boyong karo bapak nek ora gelem bapak arep dirudo peksa ki. Nalare piye coba aku tak takon dur. Hah? Nek omong ngono kuwi nek ora ana anak-anake ora masalah. Ning nek ana anak-anak iki lambene di sekolah kesek. Ora waton mecotot. Nek nganti anake nesu kowe tak ajar ning kene piye? Nggih, kandhane ngeyel. Nek ra lunga nyemelangi. Teng ngendi lewate golek Mbang Gula. Semar arep rudo paripeksa karemu piye? Nek pancen karo rudo paripeksa karo Semar ayo, langkah ana dhisik bathange Bagong. Ngono kok. Lho, gareng ora nesu petruk ora nesu kok kowe nesu. Ha kae anak-anak ora ngerti karo wong tuwa. Doming mendonong bapakne diancam arep dirudo peksa ming mendonong. Lha ngabekti nek ming Idul Fitri tok. Kuwi sing ngarani njaluk sarung, njaluk pecis. Anak durhaka kae wong loro kae. Ora kaya aku ki arep karo Semar marmer-marmer. Ning aku ki lahir batin tresno karo bapak. Bapak ki aja kok nganti diunekke wong. Jego ki kira-kira ak pentungi kok. Kuwi bapak kuwi. Aku dadi ana sing arep rudo peksa karo bapak ya anggape kaya wis digdaya digdaya dhewe apa piye. Ayo nek pancen karo rudo peksa karo bapak Bagong iki paten ana dhisik dur. Gong sadar cengelmu kuwi. Meneng ora sampe melu-melu kowe iki anak apa kowe bapak diancam kok mung meneng wae begogok.
kabeh nganggo dipetung le, dipetung kaya jajan. Iki wis dadi kaya ngene kok dadak dipetung-petung. Lah, yen ngono kowe wani karo aku. Lah, pancen iki aku wani karo kowe. Anu ngapa, ha? Loh, nek wani karo aku papane ora ning kene Bagong. Nek kowe ngayomi karo bapakmu ya, diteter kadidaning Durna Bagong sing tengane pati. Wah, ora metu tak gajuli nek kene tenan kowe, Pak. Dituwe bapak lenggah, bapak aman, bapak tentrem. Durna nggawa Kurawa. Apa romansamu aku wedi karo Kurawa apa piye? Hah? Wedi karo Kurawa? Ora ngerti ya mantan gendho godheane wadake. Pak sasak kabeh nek ming wong ngono kecil wadake. Bagong, watakmu sing biyen aja tok-tokke meneh. Nek ora ana sing marahi aku ki wis tentrem, Pak. Nek Durna ora wis tak bedhek to tekan kene mesti gawe penyakit. Ngono. Gong, ngopo? Durna iki nek kendel ngono kae nggawa Kurawa 100 cacahe wong kowe kuat nandhi wong 100. Lho. Lah kae nggo ngopo Anoman kae? Oh, ming nantangke Anoman to. Ngopo begogok nang kono? Alah dene munyuk digdaya. Munyuk ampuh buta sewu pateni kabeh negara Ngalengka diobong ijen kok. Ming mungsuh Kurawa kok rawani ya man. Inggih Kelurah. Ha, krungu ra kowe. Oh, Anomane setuju kok. Kowe gak goleke mungsuh wani raman, wantun Kelurah. Ah, wi do melek mripate. Diapure ora. Dadi kowe iki nantang ki mau sing tok tantangke Anoman to. Ah mestine ngono. Apa aku kok nantang dhewe to? Apa aku kok ndlutro Kurawa teneh modar. Oh alah ora sembotole petita petiti jebul sing ditantangke Anoman. Kowe kok rewel ki ngopo sing tak tantangke kowe gelem kok. Ya man yo. Inggih. Malah dangu kula mboten perang ki Lurah Bagong. Nah, ndak otot-otote ndak keju-keju. Inggih. Sok dilemeske. Iki nggo nganu wae pojok pemanasan mungsuh Kurawa ya. Inggih, ngestaken dawuh matur nuwun ki Lurah Bagong. Sampun madosaken pedamelan kalian kula. Padha-padha. Kowe ora lara ati di sambat karo Bagong baturmu dhewe mboten ki Lurah malah kula matur nuwun. Tur sinambi nyobi nembe sepisan menika kula badhe adon yudha kalian para Kurawa ingkang kondang kawenang-wenang. Kula badhe netr kadidanipun para sata Kurawa sepinten bangganipun. Lah pancen tumbuh entuk tutup. Sing kene nantangke kok sing kene gelem temandang. Karang wis klope. Wis so apa? Wis mlinjo. Wis so kok wis mlinjo ora. Maksude nek tangan ro tangan gathuk lho so ngono wis dadi siji wis sak jiwa. Ning ki Lurah Bagong ngrencangi kula. Ngancani piye? Manggi Kurawa, mangke ndak klintu tiyang wong kula dereng sami tepang. Aduh, iki jeneng kene iki. Ki ngene ya, man soal iki aku ngrasake kaya arep masuk angin soal e, Mas. Masuk angin wong nyatane ono masuk angin kok krasa mawe bengok-bengok kok saiki masuk angin. Iki lho terus ndasku migran iki lho tenan. Nggon pilingan iki cenut-cenut ngono. Arep cenut-cenut arep cenat-cenat jakarmu. Butuhe pokoke kowe kudu mangkat ngancani Ndara Anoman. Siap, tak kancani man. Ih, matur nuwun ki Lurah. Ning aku njaluk ya aja nganti kawula karang kadempel kesempyok ing aradan tegese sing ora ngerti perkara engko melu kena perkara aku wegah. Oh iya, Pak wis tak tandangane karo Anoman tok wong loro wis beres kok. Iya. Petruk ya aja negake adimu. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nala Garing ya aja negake adimu. No nggih, ngestaken dawuh, Pak. Anoman nek pancen kowe wis agung singkirna, nek kira-kira kowe ora kuat mergo wis keladuk umur, ya mundura sing tanggung jawab men sing nantang. Ya tok ini Semar ki seneng enak aku cilaka ki tok. Tembunge kok mesti anjoke nang aku terus punjere nang aku terus. Sing nantang sapa? Aku. Ah. Anoman ki ming tok kon bantu nek kuat ya syukur nek ora ya kowe tanggung jawab. Ya wes. Mati urip nglabuhi bapak, ra masalah, Pak. Aku mati ikhlas nglabuhi kowe, Pak. Bagus ngono ku sing tak karepke.
ben mudar mbok men. Nek musuh Kurawa ya mudar tenan ya truk. Ha iya. Mbok ora ngedeg-deg ki lambene ki nang ora. Ngomong ki sing apik ora. Ndongake adine menang apa piye kok malah mudar tenan mudar tenan. Wis yen carane mengkono saiki Pak Satemon iki dibubarake Nala Garing lho niki ngestakaken dawuh. Aku tak mlebu njero ning sentrong. Manembah ngersaning Gusti wancine wis bedhug. Iki aku kudu manembah ngersaning Dat Kamurweng Dat. Oh nggih Pak ngestakaken dawuh. Budhana kang padha sebo para kawula sak madukuan anoman apa ora prayoga ora ketang sakanane kembul karwaku matur sembah nuwun iki lho ora semar kula nebi nglakoni syukur-syukur kowe wong munyuke seneng lakoni inggih lho ora budhana kang padha sebo Petro aku tak mlebu jroning padukan karang kadempel niki ngestaken dawuh Pak purna gatine pananggilan Kilo Semar wis purna nggih nyimpen sak pejagung kan para kawula sak padukuan Si Barso nilar pendhapi karang kadempel tindaknya Sri Kilo Semar Badrana katon saking mandra kaya tansah sesanti kamulyane Oh,
papa keperanggul munggwe ngayuto munggwe ngayuto kebabang nyomong gue ngaloko wiladalah bagong orang mengkakian gunem tanpa guno nanging jebul kendel tenan napak ke keridhaning para soto kurowo napak ke lakuning para soto kurowo mau karto marmo wonten dawuh Semar arep diboyong ning negara Ngastina sing mepalangi Bagong malah wani nantang karo Kakang Penemban Durna. Bagong wong andar-andar ngedhukur ucapmu kandhane ora kaprahayu, bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina tak obong karang kadempel. Siap-siap lho, Man. Iya, ngestaken dawuh. Kowe rasa kok kaya ngomong ni. Ora basa karo aku, basa ya gelut ora ya jotosan. Gunane apa aku basa karo kowe? Kowe sing bibiti masalah. Bapak arep diboyong ki mingkari bapak gelem apa ora? Nek bapak gelem boyongen, nek ora rasa tok boyong, ora kok arep ngobong karang kadempel. Karang kadempel ki ora omahe Semar tok e, sak pedukuane. Nek tok obong tre wong do ora duwe omah. Nek arep ngobong karang kadempel kena, langka ana dhisik mayite Bagong. Lho. Wani karo Kurawa sing tak wedeni apamu ora minggat kena tangane karto marmo ora pecah sirahmu aja dundang pati sengguni ora minggat kena tangane munyuk iki orang cepat nyawane Kurawa tak sembah lho sapa kuwi lah takon sik nek takon kok ora grogi lho kowe munyuk putih sapa wis tau ngerti kondange senopati Gembong Mangliawan durung. Sopo Bagong? Ki Anoman iki. Lho. Raden Anoman ana ing crita kae. Heeh, mangsamu wis mati po. Urip ya nyok. Inggih, Lur. Weh, ayo. Tau bedah negara Ngalengka. Mateni buta 1000, bedah negara ngobong negara Ngalengka dhewe iki. Ora nganggo kanca. Buta lho ni. Nemeng Kurawa 100 wis tenan tak detiki. Ora nganti 5 menit Kurawa ora do mudhar sak patihe. Lha kok tekan aku barang. Lho kok ora Kurawa udu? Iya aku Kurawa. Nah ngono. Meguru karo kowe 20 taun aku. Mau ngati-ati lho Bagong gawa jago. Lho mboten ajri. Anoman nadyan kondangipun edapi-edapi jaman semanten menika rak nalika Rama Wijaya. Nanging sak mangke jagatipun sampun benten lan Anoman mapanipun wonten ing tanah Hindi wonten ing mriku mapan wonten ing tanah Jawi kula dereng nate jajal kasetene Anoman malah sak mangke bare kula kecobi kekuatane wah sombong kowe mo dadi wong aja sok sombong wis dik gelut iki iya Kurawa kambang tak ketapake man wonten dawuh kene teng ngarep kene iki kene kowe ngerol saiki oh nggih ngaten iki ora ora cengok ngisor dhuwur oh nggih ngestaken dawuh wong ngono ora usah diajeni menika pate nek ana walate aku sing nyangga oh nggih ngestaken dawuh karto marmo dajar siap engko sengkuri tak jotosane cangkeme ngapa aku ra melu-melu kok ra melu kok melu nang ngarep aku ki pengareping Kurawa nek raku sing disiki sapa meneh ayo Kurawa aku pengin jajal kaya ngopo kadadeane para soto Kurawa kok kondange ngedapi-dapi ning jagat apa kira-kira iso medhot pesi glegen wis iso wani dilat persiapan ora minggat sekarang aku dibantangane karto marmon jengkel angku andamu kula aturi nyaptaken sangge para soto Kurawa sampun ngantos tunggal kena patih kula aturi ngrubut Anoman kula mboten badhe mundur sip ayo wis yo ayo nonton yo wela dapure kaya ngene kok ming nonton mo ngati-ati Anoman didoyok kula terus minggah Anoman tebak dadamu ning margane patimu sing olino prapten lalis karto marmu Thank you.
Yai. Kemeh iso apik. Kuwi piye ta kowe? Kok iso muni tet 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 tet.
Namung gampil iki lurah. Gampang e. Ilate ditekuk munggah. Nggih. Terus didamu. Damu sing sro. Lho. Kok malah singsot. Ngaten menika. Dan kowe isih kaya dek enom biyen nih pengestunipun. Aku jane kan biyen pengen iso ngono kuwi kok ora kelakon nglakon nganti pisah. Dajari man. Gini kok wau, ilate ditekuk munggah, linyebul saka weteng. Aja saka ngulu, saka weteng. Tetep ora iso. Pengen saged. Nyuwun sewu lho, rada jenes. Ora apa-apa sing penting iso. Lah. Mangap. Wah mah aku mah pengen iso ora. Iya ning ora nggo ngono kuwi. Iki aji-ajine nang kene iki. Sithik wae. Yo. Dilek. Aduh. Pun gelek. Wis damu. Wah, gleleng. Pripun lara ya wetake? Kok ngleleng, Gong? Aku saiki dadi ngleleng. Kok nek nyeluk aku krasakti ya, Truk? Moh. Krasakti, krasakti kok iso duet-duet mau piye? Ilate kok medun. Ora iso ya. Ilat kok kono kok medun. Iso, biasane teko munggah teko medun iso kok. Ya. Ilat kan lentur. Ayo. Kewes ora iso. Ora iso njaluk aku ye. Ya njaluk. Njo omongan-omongan lho aku mau diweling ora kon ngekeki sapa-sapa. Oh ya. Mangap. Ah. Wah. Mau ora ketok aku krungu ora ngono kuwi kok. Guys tos lawutah iki. Guys guys. Dilek. Kekentelen, Gong. Wes yo. Sebel, Truk. Yo. Wah, sip, matur nuwun, Le. Ayo, Le, yo. Anu rono kabeh, Truk. Wah, wis ora tak turahke. Habis njaluk bali, Po. Njaluk. Men gayeng. Maaf. Bales nak kuwi. Jiji intro iki kemes kok ndak. Wah, sak rai. Wes. Ayo. Waduh rono kabeh. Yo, aduh tiba tro. Waduh. Ya wis ora sambeker kok ya. Wah, maneman nggo medeni Kurawa. Garengin jijiki lho. Ben katutan lemah ya ben. Sing penting gleleng, Pak. Lho. Nyembul nyembul ki alon wae reng gak malah kaya kampas rem.
wah ngeleleng dhewe kae. Wis tamat awake dhewe truk. Njaluk ya, moh. Gareng iki ra duwe idu kae. Oleh mamaku dengklang midak teleh. Ora wae. Heeh, sampean. Leru mau nglakoke. Alah terus. Pikir aku ki nganti butuh fresh. Ayo mulane.